Nggih, matur suwun. Kuwatah banget ngunjukane. Ngene iki ngerti ya Pak dikongkon sing suwi. Ya menisan sak rokok. Lah ngoten nggih. Ah, gayeng niku. Monggo jenengan santai mawon. Mboten napa-napa ngaji kali rokokan. Mboten masalah, sing penting ngaji rokokan. Ojo rokokan iku mang gak nilai ngaji. Ojo ngaji gak nilai ngaji. Senajan rokokan bernilai ngaji. Nyantai mawon. Sedangkan unsur rohaniyah itu Allah sampun memberikan satu pelajaran. Rohaniyah niku roh nih lho Pak ya. Pelajaran yang pelajaran itu sudah dikutip lan diberikan oleh Allah terhadap Kanjeng Nabi. Sing Kanjeng Nabi ngaturake dateng panjenengan kali kula sebagai umatnya. Lah ajaran ruh itu disebut bil huda wa dinil haq. Itulah ajaran-ajaran hati untuk mengesahkan sehingga mripate ati panjenengan kali kula iki mboten saged khudur, mboten saged madhep dhateng Allah kang sejatosipun. Wis Bapak Ibu, Allah sampun dawuh ning surat Al-Imran ayat 3 setunggal. Allah sudah berfirman di dalam surat Al-Imran ayat 31 begini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Muhammad, katakan terhadap umatmu apa yang dikatakan Rasulullah. Apabila ruhmu betul-betul mencintai Allah diterima, betul-betul ruhmu itu betul-betul mencintai Allah dengan benar, maka fattabi'uni, kata Rasulullah, ikuti aku. Ikuti aku. Apa yang kita ikuti terhadap baginda Rasul? Ini Bapak Ibu, di tengah umat Islam jarang sekali umat Islam itu meniru terhadap mengikuti Kanjeng Nabi secara kafah, secara sempurna, itu jarang. Mayoritas kita umat Islam meniru tabik terhadap Kanjeng Nabi lewat tabi'in as-solihin, iku hanya sebatas tatanan syariat. Padahal tatanan syariat itu ditujukan terhadap aturan habluminan nas jasad ini. Contoh, jenengan ditoto syariati dohir iki jasad nek sholat iku cek ngadep kiblat Ka'bah arahe ke barat, ya dah. Iki ditata syariat. Puasa sasi Ramadan kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ditata ning hukum syariat, poso-poso iki ceke dheweke kabeh menungso iku supaya menjalankan puasa sasi Ramadan. Syariate puasa sampai kali kula kita menjaga makanan atau minuman atau sesuatu yang lain tidak boleh dimakan di dalam waktu yang sudah ditentukan, mulai tung subuh sampai tung maghrib. Min fajris shadiq ila tulu ghurubu syamsi. Dari fajar sotik teko berarti subuh tung, terus maghrib niku baru angsal dahar. Terus pundi wayah tarhim mboten napa-napa. Sampeyan rokokan tok, enggak apa-apa.
Kadang-kadang pemahaman masyarakat gini, as-sholatu khairum minan naum, wis dibawai kabeh. Lah ngoten nggih. Dereng gak apa-apa. Pokoke durung tung subuh mboten napa-napa. Ngoten nggih. Lah sing jenenge tarhim iku adalah peringatan. Peringatan siap-siap wis kuwi ndang sikatan, wis ndang wudu dan lain sebagainya. Iki ditata di dalam hukum syariat. Umat Islam mayoritas hanya berpedoman ini saja, sedangkan mohon maaf hukum ruh itu enggak pernah disentuh. Hukum hakikat yang menghukumi ruh, yang mempelajarkan dan mendidik ruh hati panjenengan iki jarang panjenengan kalih kula niki mengertos. Apa sebabe? Mohon maaf, saking jarangi imam-imam kita membahas tentang ilmu hakikat nuju makrifat dateng Gusti Allah. Teng mriku kula ngeten iki nyampekno babakan didikane roh niku mulai tahun 2000 Pak Bu. Huk ndinggon niku wis biasa kula dicaci wong, diseneni wong pun biasa. Kula nggih mboten, saya juga tidak bersedih karena beliau-beliau juga belum mengerti tentang hal itu, sesuatu yang tabu dianggapnya akhirnya kemetitan, kejeron, ada yang seperti itu. Padahal mboten. Sampeyan tingali kolam sing jerone 2 meter dengan kolam yang dalamnya itu 15 meter, bagi mereka yang sudah bisa berenang tenggelam mboten? Mboten tenggelam. Itu tenggelam bagi mereka yang tidak bisa berenang. Ibaratnya seperti itu. Bapak Ibu pun kita kembali kepada substansinya materi. Dalam diri kita Allah membekali sifat basariah. Di dalam sifat basariah ini ada nafsu 2 Pak Bu, yang disebut nafsu nafsiyah dengan nafsu amarah. Ini biang kerok yang menjadikan hati sampean iku muncul sifat tidak qanaah, gak nrimo. Diwenehi rezeki Allah sedina 50 ra nrimo. Ibuke dibelanjani pake dina iki ana dhuwit 20.000. Gak cukuyah ambek lombok tok gak cukup. Nggih. Niki ning desa Bu. Dukane ning kutha ngoten. Kadang-kadang nggih ngoten, pake jame mantuk kerja niku jam 4. Karena di tengah jalan iku macet, ada kecelakaan, pulangnya sampai jam 7. Ngono iku wis curiga wis. Apa maneh apalagi sebelumnya ada di HP-nya WA. Ada yang manggil si dia sayang. Lah. Padahal iku gurune nyeluk muridé sayang. Wis anggapane mulai abang kabeh raine sing wedok. Tekon dia. Ya Allah Bu, ngapunten. Pak kerja mulai jam 7 sampai jam 4. Ora nyapo-nyapo loh. Iku sebab apa? Sebab di dalam hati panjenengan yang namanya sifat tercela yang disebut bukan qanaah itu belum kita hilangkan. Nanti caranya bagaimana? Kita kasih solusi. Ada caranya yang sangat mujarab manakala panjenengan mau untuk menerapkan. Belum lagi sifat hasud, ngapunten ingkang kathah. Ada yang dicetuskan oleh nafsu di dalam diri kita. Hasud iku apa? Drengki, iri terhadap sesama manusia,
Tetangga kita habis bertengkar terhadap kita, lah kok tuku mobil. Habis bertengkar 1 minggu, tetangga kita beli kira-kira jenengan gak ngregesa. Pendungane piye? Apa jenengan ndongakno muga-muga ya Allah mobile tanggoku paring ana barokah ngoten nah. Telek ah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih nek tangga iku mang pas apik ambek jenengan. Rame gara-gara tetesane tuyo nang tembok, nggih to? Aku nek ndelok Surabaya kaya gak ana tanah kaya omah iku tak delok ya ora enek latare. Ngoten niku saiki budaya ngoten niku diturun nang nggone desa kaya Ibu. Tapi mboten nemen-nemen. Wis. Aku yakin jenengan kali kula doane ngene, mandar ndang nubruk. Nggih nggih. Subhanallah. Loh niki otomatis gak iso sampean ingkari, gak iso munafik kita. Mungsuh kita ketika saat Allah mengangkat derajatnya ekonomi, kita di bawah mesti hasud kita. Iku mesti Bu. Lu estu, wis gak usah sampean kali kula mboten telek ah. Lho niki wis kokong matematika. Umpama tanggane ku mang lara gak waras-waras krana mungsuhi sampean, yakin didongakno ndang budhalo. Lha iki matematika. Sebab apa? Sebab di dalam sifat basariah sampean kali kula sifat hasud iku dereng sampean ilangi. Kuwata sifat-sifat tercela di situ. Riya, pamer, nyun sewu lho ya. Iki kajian kan ditunda-tunda. Kaya ngeten iki umpama kula niki warga Tambak Wedhi RT 1 RW 04. Bisnis kula niku sampean mboten semerap nggih. Sinten sing duwe pabrik ciwi niku? Anggepen kula. Ya, anggap mawon. Lah, teng mriku otomatis sifat tercela yang namanya riya manakala belum saya keluarkan dalam hati, mesti kula arepe daftar haji, tuku apa wae, tujuan kula supaya tangga teparo cek roh kula niki golongane wong sing lho wis mesti. Niki nek sifat riya belum panjenengan kalih kula ilangno. Takabur, sombong, contohe kula, contoh saya, mohon maaf kalau di daerah saya itu saya punya status sebagai kepala desa, saya punya status sebagai ulama, berarti ulama umarok ya, mesti ngene kula. Wah, nek aku sing dadi kepala desa, dalan gak iso aluse kaya ngono. Saking aluse gak ketok jeglongane. Krana apa? Karena apa? Karena kena air banyak, dadi gak harus jeglongane. Banjir wujud ini. Loh, takabur. Intinya saya merasa lebih baik daripada orang lain. Hal-hal sifat tercela niki lho Bapak Ibu, tatkala keluar ketika saat sampean kali kula waktu poso Ramadan kok muncul iku, yaiku sing ngentekno ganjarane poso Ramadan. Boten batalne, boten buyarno utawa apa? Saya katakan menghabiskan pahala-pahala di dalam bulan Ramadan. Terus bagaimana solusinya? Nah ini yang perlu. Bagaimana solusinya? Pun estu samen trapno. Karena di dalam sifat atau yang tercela tadi, sifat yang tercela tadi, biang keroi nafsu yang bertengger di dalam hati.
Hati itu jagat, Bu. Ibarat negara. Negarane ati iku lebih luas daripada dunia seisinya. Sampean gak ngertinya, ini gak roh. Masalahnya sampean gak tahu melebu. Kok sampean nate melebu? Aku yakin ya iki jagat tanpa batas wonten mriki. Kalau toh sifat basariyah, sifat tercela itu biang keroe hawa nafsu, yang hawa nafsu itu bertengger di dalam hati, satu-satunya jalan jenengan harus mengusir penjajah hati yang disebut hawa nafsu. Nafsu loro sing jenenge nafsiyah ambek amarah yang membikin biang kero itu sampai usir. Ya apa carane ngusir? Wong aku gak ro rupane nafsu. Lah ngeten nggih. Umpama saya gambarkan iku kados ayatnya tentu. Ulaika kal an'am balhum adzal. Nafsu iku koyok khayawan, bahkan lebih buas daripada khayawan. Sehingga manakala hati seseorang dikuasai nafsu sifat basariyah, hakikate wujude wong kuwi koyok lah kan ngomong hewan ae gak wani. Wong Qur'ane kal an'am. Nek wujud menungsane nggih kados jenengan kalih kula niki. Wujud karakter hati atau roh rupa khayawan. Sampai Rasulullah dawuh, sesuk ya nek dina kebangkitan teko. Dina kebangkitan teko iku sak badane Gusti Allah ngudani donya iki mani gedene 40 dina 40 wengi. Ibarat sawah, laksana sawah itu habis dikasih habis berapa tahun nggak ada hujan, terus dikasih hujan Allah, suket dodokol, ya dah, tumbuh semua tumbuhan. Rasulullah dawuh, suk kuwi ya ana wong iku dibangkitno saka kubur iku, awak wong ndas celeng. Ono sing ngoten. Nah, semuanya itu dikaitkan dengan sifat ketika ada di dunia. Mula sangka kuwi Bapak Ibu saderenge jenengan kalih kula seda idza jaa ajaluhum pun sifat-sifat tercela monggo ayo diresiki ning ati. Setuju nggih? Sebabe sampean tak takoni siji mesti gak ono sing iso jawab wong sama ini kae. Nek iso jawab kula tak mulih muda. Lho nggih. Wis tu tak takoni ya. Umur sampean kari pirang dina, pirang minggu, pirang wulan, pirang tahun? Gak iso jawab. Karena apa? Karena Allah merahasiakan kematian iku dirahasiakan Allah, padahal kematian kullu nafsin dha'iqatul mesti teko. Apa kok dirahasiakno? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah dawuh tak rahasiakno supaya awakmu iku ndang melu Kanjeng Nabi. Jero niki lho sing melu. Nek syariate jasate wis melu ket biyen. Pake Islam Muslim, jenengan yo anak-anaknya ikut Islam. Tatanane nek hukum syariat wis nglakoni. Tapi roe iki le sifat-sifat iku se ono selama masih ada. Jangan harap roh iku bisa rukuk sujud nang Allah kanthi bener. Buktine, ayo. Wong sak mening kae wis gak RW sak Surabaya wis ta. Nek sing jenenge sifat iku masih melekat dalam hati, mesti salat iku Allahu Akbar jasate, atine eling perkara donya. Nggih mboten? Lah
Sebabnya apa kaya ngono? Dijawab ning Quran, wa zuyyina linnasi hubbus sahawat. Karena di dalam hati panjenengan iki Pak dikemuli nafsu lewat kesenangan dunya. Akhirnya muncul sifat-sifat awon elek di dalam hati kita. Akhirnya matanya ruh, meripate ruh, iku ketutupan kesenangan dunia. Akhirnya hati meripat hati yang namanya ruh iki mboten saged madhep nang Gusti Allah. Padahal Quran Allah dawuh tentang masalah salat, khafidhu ala sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ay khasyiin, wajib sholat iku hukume ati khusyuk. Lah definisi khusyuk, ati gak eling sak liyane Gusti Allah. Enggak ya Pak Dewi gitu. Ya apa sebab, ya apa amre isoke khusyuk? Jenengan iki kudu weruh atine iki madhep nyawang makrifat nang Gusti Allah. Syarate sifat-sifat tercela tadi kudu ilang. Aku durung ngomong masalah solusi nih, dereng. Sampai tak umet-umetnya dhisik cek paham. Kata umetmu tak proses cek ini paham. Saya ulangi lagi, nafsu nafsiyah ambe amarah iku tatkala masih bertengger di dalam jagati hati sampean dereng sampean usir, selama itu jenengan kali kula niki tasik boten saged dunung nang Gusti Allah. Gusti Allah sik gelap mungguh ati sampean kali kula selama tasik bertengger. Lah terus solusine ya napa? Pun mlebet nang gone makhluk syahid, mlebet nang gone inti daripada ngaji malam hari ini, solusi bagaimana untuk menghilangkan sifat tercela atau dalam kurung bagaimana nafsu nafsiyah ambe amarah iku dadi jinak iku piye. Pun sampean amal nggih tak ijazahno. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Allah wis jawab iki. Hanya dengan berzikirlah hatimu akan menjadi tenang, hatimu akan menjadi damai. Nek wis hati iku disebut Allah sebagai hati yang damai, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Itulah mainnah, mutmainnah, jiwa yang damai. Irji'i do mlebu sira kabeh, masuklah kamu semua ila rabbiki untuk bertemu Allah Tuhanmu. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. La mlebu mumang radiyatam mardiyah. Ibarat sampean kula nuwun assalamualaikum, waalaikumsalam, monggo pinarak lho, diridani ya, ridho tur diridani. Mengapa kok Allah meridani panjenengan? Ridho terhadap panjenengan kali kula masuk dalam kerajaannya Allah. Mengapa Allah ridho? Karena di dalam hati panjenengan sudah tidak ada nafsu tercela. Wis, kalau toh Allah sampun dawuh untuk menghilangkan sifat yang tercela dengan berzikir, pertanyaannya zikir yang bagaimana? Ngoten nggih? Sebab kula Gus ben mari salat ya zikir kula. Tapi kula nek pas ndelok anak kula nakal, bojo kula niki mboten nyocoki, ngamuk-ngamuk, nafsu amarah iku munclak. Panas kula. Panas apa maneh tangga niku gaplek panas.
Kula pun dzikir la ilaha illallah tiap bar habis sholat niku, bahkan sedina niku 1000 bahkan 10.000. Kok sik panggang ini wae, kok masih tetap seperti ini. Saya dikasih Allah rizki ya sik merasa kurang, dikasih 50 enak bae kalau 100, dikasih 100 enak bae kok 500. Kok ada seperti itu? Tur lagi katanya kabeh semua harta benda, istri, anak, harta benda itu milik Allah dan terhadap kita dititipkan. Mengapa saya kok eman nek ana wong njaluk sumbangan kanggo kebaikan? Eman. Misalkan dompet iki ana duit abang-abang ambek ijo-ijo terus ambek puluhan, kok sing dijoko puluhan. Ngene kongkon. Lah nyun sewu lho ya. Apa kok kaya ngono? Padahal kula salat kula nggih ya wis tekun. Poso kula ya ora tau mokel. Tapi apa? Oh, saya ketika ada donatur melaku kanggo kebaikan untuk masjid apa untuk umum RW untuk acara ngene kok ya si tak jogok sing 10. Ning atiku lho kaya eman. Berarti dikire keliru. Dikire keliru. Keliru ya napa sih Gus? Kula dilok-ilokno ngoten. Kula wis bener la ilaha illallah. Ono papan tak tulis. Bahkan la ilaha illallah itu masuk di dalam rukun Islam pertama syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Lah ngoten nggih. Wis tak waca bener, aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah yang wajib disembah. Ikulah ucapan lesanmu, ucapane atimu enggak. Lho nggih niki lho estu nek sampean la ilaha illallah wis bener nyun sewu nggih, nek wis bener lho ya, nek wis bener baik dari segi ucapan, tulisane, prakteke ning ati, jenengan kalih kula siji ra bakal metu sifat jelek, loro ra bakal sampean kalih kula duweni rasa eman tatkala Gusti Allah dawuh tentang nafkah terhadap fakir miskin. Lah kok sik ana rasa eman atiku, berarti atiku iku mang dikiri sik durung bener. Amre bener ya apa dzikir sing pundi sing saged ndadosake yang menjadikan sifat tercela itu logrok. Iki gak apa-apa ditulisi. Ambek kapur ngene lho. Saged ya. Engko sing penting saged dibusek. Wonten kapur lah. Pak Erwin, wonten. Wis sampe nangen-nangen nek ngono. Asyhadu saya bersaksi. Bukan saya jasad, Pak. Pendidikan Rasulullah fattabi'uni, kau jangan mengikuti syariatku saja, fattabi'uni, ikuti hakikatku, ikuti tauhidku supaya bisa makrifat pada Allah. Ya carane bagaimana? Kau bersaksi kepada Allah bukan jasad saja, jangan sak rohmu sekalian. Sebab namanya iman iku tempatnya bukan ning ndas kepala, tempatnya iman adalah di dada atau di dalam hati. Yang hati itu bukan sebuah segumpal daging, segumpal darah, bukan. Imam Ghazali di dalam kitab Ihya menjelaskan tentang masalah hati, ai al-qalbu ai ar-ruh. Namanya hati iku roh. Sing roh iki engko asal sangka Allah, balik nang Gusti Allah. Nek jasad Allah ndadekno sangka lemah kembali ke tanah. Nek mripate jasad waktu mati merem gak iso tutuk kuburan, ojo gopo, mesti tangga sing gopo, nggih mboten, sing ngeterno
tonggo isak toto ning kuburan niku jasad. Coba nek mripate roh, nek sampak iki wuto orang ngerti Allah sebab biang kerok nafsu di dalam hati panjenengan, wa inna ilahi rajiun, balik nang Allah anggite gampang ngono ah. Nggih ana sing ngeterno. Allah dawuh dikongkon budal dhewe. Nek ora percaya ngene, aku takok. Jenengan wis omahe dhewe-dhewe nggih? Nah, ibu-ibu mengke nek bar ngaji tolong kerudunge digawe nutupi mripat. Utawa jenengan merem, pake nggih ngoten sarung gawe nutupi mripat. Ayo mulih bareng, ayo di video. Kira-kira gak tabrakan? Ana sing mlebu got. Iya. Ana sing nyungsep ana nang ngene obong-obongan kono. Wis aku yakin nek gak percaya monggo, nek kula mboten purun. Masalah kula wis percaya. Pun nate kula buktekne iya. Begitu juga ruh ketika bangsul nang Allah. Allah dawuh idza jaa ajalum hatta la yastaqdimuna sa'ah wa la yastakhirun. Kalau kematian itu sudah datang yang tidak bisa dindur dan dijokke, mohon maaf jenengan kali kula ruh dituntut untuk bisa kembali kepada Allah dan bertemu. Gak gampang husnul khotimah niku dulur. Sing mati iku jasad. Asal lemah balik nang lemah. Nek roh asal dugi urip hidup Nur Muhammad, kita harus bisa kembali. Lah isoke bali kudu diajari tatanan hakikate Rasulullah. Kula heran apa umat Islam ning Indonesia babakan hakikate Allah, hakikate Rasulullah gak digelar. Ya iki persoalane. Akhirnya sing NU ambek Muhammadiyah, LDII dan lain sebagainya mungsuhan. Niko ning Mojokerto. Sebab apa? Gegeran api-apian pendapatan bener-beneran ning hukume dewe. Indonesia tidak akan pernah aman, tidak akan pernah damai tatkala semua agama yang ada iku mementingkan benderanya masing. Ayo pecao kabeh nek gak perang. Indonesia pernah namanya perang Palegrek. Ya legrek temenan. Nggih mboten? Untung ning Indonesia itu ada sesuatu figur yang merukunkan semuanya agama di Indonesia. Mohon maaf akhirnya sampai detik ini aman-aman saja, tidak seperti kados Timur Tengah nggih ya, Eropa Timur saat ini perang Ukraina sama Rusia. Lho jenengan kok semrap lho anggen awakmu tok tah, aku yang ngerti YouTube rek ngawur ya. Jika kari pengetahuan iku lho ngoten lho. Bapak Ibu rahimahullah, kembali kepada ajaran Rasulullah. Sudah sudah diterangkan oleh Allah di dalam surat Al-Imran tadi. Fattabi'uni kata Rasul, ikuti aku. Syariatku ya ikutono, hakikatku ya ikutono ben bisa makrifat nang Gusti Allah. Di dalamnya itulah akan diterangkan zikir yang benar. Zikir sing ya apa? Pun tak terus nomangnya. Ashadu madhepe ati. Ya iki ojo madhepe jasad. Nek madhepe jasad wis kebayan Pak sampai ning syariat. Rupane sampeyan aplikasine madhepe jasad nang Allah, salat 5 waktu, poso Ramadan, nang ngoten nggih. Larangan ditinggal, perintah dijalankan syariat. Wis saiki madhepe ati, madhepe roh iki le mboten nate sampean syahadatno. Estu mayoritas niki. Asyhadu madhep sapa ingsun. Saya bersaksi iki konteksnya adalah ruh bukan jasad. La ilaha, tidak ada Tuhan. Lah iki. Tidak ada Tuhan. Artinya sebenarnya Pak Bu, sebenarnya dalam hati sampai niku gak duwe sifat hasud, sifat riya, takabur, asline gak duwe.
Kapan iki oleh gak duwe? Waktu jenengan kali kula sik kesebut Nur Muhammad wiji kang dumadi di dalam hidup itu masih tertampil di nutfah maninya bopo. Ngoten nggih? Iki durung tercipta sampean. Itulah kesebut aran ruh, alamul Allah atau alam nukot goib, alam zaman azali, zaman dimana dunia ini belum ada pada dirimu. Intine panjenengan durung dilahirne ning dunya. Ning kono Allah dawuh, alastu birabbikum qalu bala syahidna. Panjenengan kali kula roh iki mang Pak, ditakoni Allah. Roh kabeh gak sampean tok, kula nggih ditakoki. Betulkah aku Tuhanmu? Besok kau tetap mencintai hanya padaku, memuji hanya padaku? Jenengan jawab, qalu nggih, bala syahidna, nggih. Aku takok, iling nggak sampean? Halo, tambah wedi. Ingat apa jenengan janjine Allah dulu terhadap roh? Ingat? Mboten nggih? Apa sebabnya kok mboten? Karena hati kita dilalaikan nafsu, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsala amaratun bisu. Sengaja nafsu membuat sesuatu lewat kesenangan dunia sehingga memuncul sifat-sifat tercela. Dengan begitu hati panjenengan lali janjine waktu mbiyen nika. Lali Bu. Lah saiki dielingno lewat ajaran Rasulullah. Roh, biyen aku pernah janji nang Gusti Allah orang mencintai kecuali mung dateng Gusti Allah. Basa sampean mulai detik-detik akil balik sing lanang keluyuran goleki wedok. Lah syahwate wis metu sing wedok ya ngono padha dene ngungser melayu gak melayu ngalih melayu moro padha dene sama saja. Lho niku proses sampean kali kula. Proses yang sangka Allah memang begitu jenengan kali kula lumrah, mangkane adanya sifat basariyah lumrah. Arek lanang iku mang seneng arek wedok, wedoke seneng arek lanang, normal. Lah nek gak seneng berarti gak normal. Wa zuyyina lin-nasi hubbus sawah minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarah. Nafsu iku nggawa kesenangan dunya rupa telu: bojo, bini, anak, dan harta benda. Dijadikan hawa nafsu masuk di dalam jagat hati supaya roh iku cinta terhadap kesenangan dunya, lali cintane terhadap Gusti. Iku wis kaya ngoten sedaya Pak, mulai Nabi Adam sampai jenengan kali kula anak cendil sampean kali kula prosesnya nggih ngoten. Nabi Adam enak-enak ana surga, lha kok nang dunya. Wala taqrabah hadis sajarah Adam, kamu pengen ada di surga selamanya? Enggak, situ wala taqrabah, jangan kau dekati pohon itu, sebab nek kau bila mana kau mendekat kau akan kepingin, bila kau kepingin mesti pingin ngerasa. Basa jenengan akil balik, nafsu mlebu jeret, sing wedok nyedeki buah kuldi rupa wong lanang, sing lanang nyedeki buah kuldi nang wong. Nek wis ide kepingin mboten? Kepingin. Iku sifat basariyah Pak Bu, lumrah gak apa-apa, mboten masalah. Pokoknya aja bojone wong. Syariate diatur pisan ngawur pun diatur syariate cek bener ya. Sing wis di bojo ya aja kok ideki lah, sing kok tulung ya sing rondo-rondo ngoten. Lah kula pun gak ada garwa Gus, gak apa-apa nambah. Wong lanang kok gitu ya. Tapi ya iku ya kudu sing pangarten, niatmu nulung rondo. Nulung ya sak yatime Pak, aja rondone tok.
yatime ya digawa pisan. Ndak ngoten nggih. Pun. Bapak Ibu, nek wis ati kejerat ambek pancingane nafsu mang, mongko ati iku sak temene, roh iku sak temene wis lali ambek janjine. Lah iki lewat ajaran Rasulullah yang konteksnya hakikat nuju makrifat, jenengan mau tidak mau harus panjenengan pelajari. Wis sampean ben gak ado-ado pingin mempelajari ajaran iku. Ketik aja Ponpes Jaya Baru, di situ pun kula gelar mulai dasar sampai pengembangan ilmu tauhid sudah kula genaki. Sampai nek ngerespon monggo sampean belajar teng mriku. Teng mriku mengke sampean isok takon gurune langsung. Wonten nomor WA-ne langsung wonten. Dadi penak masih sampean teko omah, ana omah gak keluyuran nang Mojokerto, WA, Gus niki maksude piye-piye, langsung kula jawab. Lah penak toh? Dadi guru ambek murid iku gak kudu harus satu pondok nang pondok ora, masih teko omah jaman sakniki saged ditempuh saking Papua mriki lewat WA. Gak saged toh? Sami mawon, ngoten sami. Wis ya toh. Bapak Ibu, kalau pendidikan hakikat Rasulullah jenengan kali kula kagem, mongko jenengan iki akan didhawuhi tentang masalah zikir wau. Zikir yang bagaimana yang harus panjenengan lakukan mumpung jenengan iki ngadepi poso Ramadan. Dadi ganjarane poso Ramadan iku cek gak ilang. Cara sampean kali kula ngukir iku cek ning papan, cek gak seperti ngukir kita di atas air. Ngukir rene atas air. Ya balik maneh. Gambare ilang pisan. Ngukir ya ning papan. Lah, zikir yang bagaimana pun tak teruski. Kalau panjenengan iki sudah membersihkan sifat-sifat yang tercela di dalam la ilaha, wonten la ilaha itu di dalam hati panjenengan, isbat illallah iku akan dengan sendirinya akan muncul. Artinya ngeten Bu, Pak, sibukkanlah hatimu dengan dua zikir. Wis, sibukkanlah hatimu, bukan jasad, dengan dua zikir. Zikir yang bagaimana untuk kami sibukkan. Walaupun ibuke waktu ning griya umbah-umbah, ning griya masak, ning griya ngramut anake. Apa sih abote? Ati zikir yang pertama adalah Allah, Allah di dalam hati. Apa abote? Katimbang sampean kali kula clometan. Ih kalau mari tuku kulkas paling ngutang, rawasan-rasan. Lah, pok yo adik ngunu. Wis, zikir sing maksud yang pertama, zikir sir, yaiku zikir di mana hati sampean mlebu metu nafas, sampean kudu ngucap hu Allah, hu Allah, hu Allah. Ning ati ambek ulek-ulek kan saged to, Bu. Zikir sing nomor 2 sing paling penting iki lho sing saged ngerontokno sifat elek. Ketika sampean ulek-ulek Allah, iman sampean, rasa sampean kudu ngomong. Iman itu keyakinan nggih. Yakin boten waktu sampean ulek-ulek ning kene nek gak ana Allah sing ngulekno iso terjadi tangan ngulek dhewe? Mboten saged nggih. Ati sampean nek wis duwe iman kaya ngono tinggal sak langkah. Terusno atimu ngrasa anane Allah sing nglakokno tangan, sing nglakokno jenengan kali kula wonten dalile. Wonten surat Al-Isra ayat 1 wacanen sasidik wingi subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Wis waqaf. Komah, dialah zat hidup yang ada di dalam dirimu, yang di luar dirimu.
ya, yang memperjalankan kau dari rumah sampai majelis taklim niki. Berarti menungso iki gak iso budal nek gak dibudalne Gusti Allah. Jadi dzikir sing kaya ngoten wau niki cara Jawa disebut dzikir rasa. Nek cara kitab iku disebut sirul asror. Dzikir di mana gak ngucap tapi ngimani ngerasa yen sak temene perkara apa wae iku kabeh sing lakokne Gusti Allah. Bahasane niku boten Allah ning surat Al-Isra setunggal ngene, subhana maha suci sapa alladzi, siapa hidup. Hidup iku Allah. Allah itu nama, yang memiliki nama itu adalah hidup. Ya, hidup itu baik di dalam dirimu juga ada di luar dirimu. Nama, iki namanya apa? Napa? Roti goreng. Roti goreng iku nama, wujude ya iki. Apa kira kula ngomong kile roti goreng? Mboten nggih? Apa sampean kok saged mastani iki wujude roti goreng krana panjenengan iku sudah makrifat. Makrifat iku tahu melihat wujude roti goreng. Iman sampean ya kudu petuk nang Allah, makrifat kudu ngono. Biar waktu sholat Allahu Akbar, biar tidak kelingan anak bojo, donya brono urusan donya. Lah ngoten nggih? Lah iku ya kudu dipelajari ngelmune, ikuti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yang ngono. Sallu kama raaitumuni usolli. Umatku, laku sira kaya dene aku lakoni iki. Apa lakune Rasulullah? Gak syariat tok, sak hakikate nuju makrifat. Umat Islam sampeyan delok mayoritas syariat tok. Lah ngoten to? Teng mriku. Ya Allah, mangkane aku rene man ngejak sampean wadau ila rabbika, ngejak sampean cara sekolah SD ayo munggah nang perguruan tinggi. Ojo SD ae. Ojo S2 ibarat sholat sampai niku cek gak krono ganjaran, cek betul-betul lillahi ta'ala. Poso yang ngono cek gak uber-uber ganjaran ben lillahi ta'ala. Nek wis mlebu lillahi ta'ala nyun sewu fatalaqa adamu mir rabbi kalimatin fataba alaih. Nek Al-Quran Al-Imran ayat 31 wau tak terusno, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Nek kuwi mengikuti Kanjeng Nabi, dosa kesalahan jasadmu sing ngene lho Pak, sampeyan tinggal tangan kula ngeten nggih, niku disepuro. Dosane ati waktu ning donya metu sifat tercelane, wa kafir ankum sayyi'atikum, dihapus. Nek Kanjeng Nabi Adam mari mangan buah khuldi disepuro. Syarate fatalaqa adamu mi rabbi kalimatin fataba alaih. Nabi Adam gelem mengikuti ajarane Kanjeng Nabi Muhammad. Loh, Kanjeng Nabi Muhammad dereng wonten sih. Lah ngoten nggih. Lah kok wis mengikuti kalimat. Lah niki bahasane fatalaqo, maka menerima sopo Adamu Nabi Adam mirrobi dari Tuhannya Nabi Adam. Nerima apa? Kalimatin, ajaran dinul haq, aidinu haq, aidinu tauhid. Itulah ajaran hakikat nuju makrifat. Akhirnya Nabi Adam isok balik mboten nang surga. Balik. Lan jenengan nggih ngoten, sampean kepingin isok balik nang surga, salat sampean, poso sampean ojo krono njaluk dilebokno surga, ojo krono ganjaran, ojo, kudu krono Gusti Allah. Mangkane niate kan ditutup lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala itu gambarane ngene lho Pak. Sampean gak rumangsa iso ulek-ulek nek gak digerakno Gusti Allah. Sampean salat gak iso merasa iso rukuk sujud lungguh nek gak dirukukno Gusti, ati kudu lungguh ning kono. Nek gak lungguh ning kono salat sampean sik krana ganjaran. Derajat 17. Boleh ngono. Berarti itu namanya ada tendensi pada Allah.
tidak lillahi ta'ala. Berarti dikirimang sing kanggo ngrontokno sifat tercela sampean ana loro, dzikir sir ambek sirul asror. Sir diwaca ning ati, hu Allah ning ati ae, aja nyuruh pasar dodolan Allah Allah. Ana tuku Bu lomboke pinten? Allah. Ya sampean mesti dilokno, oh obate entek beke wong iki. Ngono engko. Cukup diwaca ning jerone ati barengan nang wong iku gak rumangsa ngakoni ngerti roti goreng. Wis sampean terjemahno dhewe. Engko nek sing gak paham ya sakok menawi. Wis substansinya ngaji iki hanya dengan zikir itulah akan merontokkan sifat-sifat tercela. Bahasaku lakonono iki sak mampu panjenengan, tidak harus tempat khusus, tidak. Dimanapun Anda bertempat, apapun Anda menghadapi kondisi apapun, kumandangkan terus zikir yang seperti ini. Kalau nek gak cocok ambek cocotku, ya sampai nih sing gawa kresek gona mau cekel teplokno raiku. Ojo langsung sampai nepno 5 dino dulu. Cek rodok nemen ambune lak ngoten nggih. Niki taruhan kula wonten mriku. Pun Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, materi sudah saya jabarkan. Manakala ada yang perlu ditanyakan, monggo. Estu kula mriki mboten krana apa-apa, supaya jenengan ngibadahi cek tambah berbobot. Ngoten lho nggih. Mboten semata-mata sampean iki tak nyek ngene, mboten. Menungso kabeh iku padha. Sing gak padha itu takwani kita masing-masing datang Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita masuk sesi tanya jawab. Ada yang perlu ditanyakan, monggo kami persilahkan. Loh, monggo menawi nek tanglet. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten ingkang kathah Gus, kula badhe nderek tanglet bab masalah hakikat. Tiang ahli syariat, torekot, hakikat sampai makrifat bijing pejahe niku napa tempate napa sami? Ngoten nggih. Sing nomor panggonane tempatnya apa sama? Nggih. Nah, nggih. Sing nomor kalih keluarga ingkang solehah niku dos pundi menurut hakikatipun? Ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gedang TK, SD, SMP, SMA padha apa mboten? Sing TK dilebokno dipadakno nang nggon SMA mboten? Ya kuwi jawabane wis. Gampang nggih? Gampang. Jadi orang yang golongannya masih di syariat, syariat itu apa sih? Syariat itu tumpaan, kendaraan. Ibarat ya, ibaratnya. Saya kesini tadi dari Mojokerto, tumpaan saya apa? Syariat saya apa? Mobil. Ya. Toriko iku jalannya mobil iku apa? Daratan. Wis, syariat torikot gandeng wis. Gandeng. Gak iso dipisahno. Wis. Jenengan kali kula dirawuhi syariat Allah lewat Rasulullah. Hukum-hukum yang ada pada diri jenengan yang kita lakoni, larangan, ditinggalkan, perintah, dijalankan itu syariat. Lah torikoe mana? Lah ngeten nggih. Jalane mana? Ketika sampean kali kula nglakoni salat iku arane toriko. Duduk toriko sing dimaksud teng mriki Nasabandiyah. Kudu mlebu ana mboten atau sidikiyah atau
Toriko pada umumnya niku lho Bu nggih. Mboten. Salat iku toriko. Masak ya toriko. Iku dalan fasilitas media yang disiapkan oleh Allah supaya roh iku bertemu Allah ning kono. Lah nek salat kamu ning masjid nang musala, Gusti Allah tengok-tengok musala. Lah nek sampean iki mang masak, Gusti Allah tengok-tengok nang pawon, dapur. Jenengan ising Gusti Allah tengok-tengok ning kowe. Terima enggak aku ngomong ini? Buka enak nggone surat Al-Baqarah. Gusti Allah. Jenengan ketemu Gusti Allah apa genderuwo? Hah? Genderuwo. Ya jelas. Gak iso ketemu Gusti Allah. Manakala dalam hati kita nyuwun sewu. Mripate iki masih kena ubupane nafsu. Akhirnya ati sampean iki gak iso nang Allah. Jalan siji-sijine dikira mang sing tak maksud. Saya suwe engko saya genah sampean. Wis. Engko sampean nek wis ketemu hidup pada diri sampean dhewe ning awak sampean dhewe berarti jenengan wis makrifat. Ngoten niku. Wis nek kurang cetha kapan digenahno monggo. Wis itu yang pertama. Berarti kelase dhewe tempate sesuk ya dhewe. Yang kedua yang dimaksud anak yang salihah iku anak yang bagaimana? Ini ada dua jawaban Pak. Ada kacamata syar'i, ada kacamata hakiki. Kacamata syar'i ketika kita melihat anak itu patuh dengan hukum syariat berarti itu anak yang soleh atau solihah. Satu, dua, kacamata hakiki adalah anak yang ruhnya orang itu ruhnya terhadap selain Allah. Aku cinta nang selain Allah hatiku, gak iso aku iku diterima Allah sebagai kekasihnya, gak bisa. Harus ku lepas cinta selain pada Allah, hatiku harus ku lepas. Nek cara jasad gak apa-apa awak digembul garwa, gembul yuga, gembul dunya brono, silahkan setinggi apapun pangkat, jabatan, kedudukan Anda, harta Anda secara jasad, tapi hatimu tetap cintai Allah di situ. Ngoten nggih? Enggak kudu harus ditinggal anak bojo secara batiniah, ojo. Sak dohiriyai, ojo. Cukup tinggallah secara batiniah saja. Hatimu pergunakan peruntukan cinta hanya pada Allah. Iso ngoten dikire sampean terusno. Kata Allah zikron katsiron, keh-kehno oleh zikir. Inggih, ada lagi, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gus, kula naglet sedikit mawon nggih. Syariat tanpa hakikat niku pripun? Hakikat tanpa syariat niku pripun? Mekaten Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asy-syari'atu bila hakikatun batalun. Batal. Al-haqiqatu bila syari'atun dholalah, sasar. Syariat tanpa hakikat batal. Artine batal ing ngersane Allah tidak bisa diterima. Hubitat a'maluhum wa malahum min nasirin. Semua mohon maaf ya semua iki saya tidak menyalahkan siapapun itu, ndak, kula nyalahno awak kula dhewe. Apapun bentuk ibadah kula ya akan ditolak oleh Allah manakala hatiku tidak lillahi ta'ala. Ibadah kula ya akan ditolak oleh Allah manakala hatiku tidak lillahi ta'ala.
Syarati lillahi ta'ala harus makrifat Allah. Isoe makrifat Allah harus mempelajari hakikat ajaran menuju makrifat. Amaliyah saya tidak akan diterima karena tidak ada unsur ikhlas. Dikatakan oleh Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Syarhul Hikam tentang ikhlas, al-a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu siril ikhlas fiha. Segala amaliyah apapun laksana patung. Patung Pak, patung ning ngarepe omah, reca niku deleh ngarepe omah sampean di depan rumah. Sampean keluar patung jak duwe guys sanggup bensin dikasih mboten? Mboten. Mboten dikasih. Patung dungakno aku kok ya selamat ning nendalan. Dijawab mboten. Akmal kabeh iku kaya patung. Isone gak kaya patung. Al akmalu suwarun qaimatun. Amriye supaya tidak seperti patung. Wa arwahuha utawi roe amal iku wujudu siril ikhlas fiha, kudu ditekakno rahasiane ikhlas terhadap amal mang. Rahasiane ikhlas iku apa Pak? Sampai wis gak ngaku-ngaku, tidak merasa, tidak meyakini kalau yang sholat Anda, padahal secara fisik Anda. Nah lari bagaimana? Hati sampean harus disebutkan yang memiliki gerak atau peran semuanya adalah Allah. Prosesnya aku bergerak sebab digerakke Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Oleh karena hal itu tidak saya tekakno, tidak saya datangkan di dalam segala akmaliyah, hubitat akmaluhum, hubitat dentolak, aibatolat dentolak. Opo akmaluhum, akmali termasuk kula niki wau. Wa malahum min nasirin, dan tidak ada dan tidak akan pernah datang satu pertolongan. Itu asyariatu bila hakikat ditolak ing ngersane Gusti Allah. Pun salah paham. Nek monggo syariat gak apa-apa. Aku sholat krono kewajiban, krono ganjaran, krono supaya dimasukkan syurga. Enggak apa-apa, itu teori di dalam hukum syariat. Nek gak dikek ngono kan wong budal nang masjid, Pak. Kan wong budal nang masjid jamaah 17 mboten wonten. Kuwi nang omah apa padha-padha ijene ya siji kok. Lah ngoten nggih. Lah, itu hukum syariat rapopo. Tapi di mata Allah laku kumang ditolak. Wis satu nggih. Berarti ditolak di mata Allah indallah. Tapi di mata manusia indan nas diterima Pak, karena nggak ada pembatalan. Sholat aku ya gak ngentut, aku ya duwe wudu, gak duwe hadas cilik, gak duwe hadas besar, syarat rukune sah. Jawabannya insya Allah diterima. Insya Allah dua kemungkinan, iya nek iya, gak nek gak. Lah karo to, karo sampean. Tapi coba sampai nek umpama terlibat di dunia makrifat, pasti tahu gak yo gak yo ya lho, kepastian ada di situ. Wis al haqiqatu bila syariatin dolalah, kuwi hakikat tok gak ana syariate iku mang sesat. Tak jelasno maksudnya sesat iku sing piye. Lah ngoten nggih. Wis jenengan iki laku hakikat tok, moh syariat, maksudnya moh syariate wong syariat agama apa? Islam. Maghrib awakmu lah kok koyok ngono, gak nang langgar, gak nang musola, gak sholat. Lah ngoten nggih. Kok nyeker gitar, rokokan, macam-macam meding kasualan cek poso iku